Purucana aku tak takon karo kowe, Ngger. Nggih. Monggo mengke pitakonan yen gampang kula wangsuli. Yen angel kula tak takon panitia. Ngene ya, Ngger. Iki ana gawean sing gedhe banget ganjarane. Apa sira Purucana gelem nandangi gawean iki, Ngger? Dadalah. Pedamelan napa ingkang paduka kersanken Gusti Patih. Iki ana pakaryan kanggo kowe nanging gawean iki rada wadi. Sapa wae sapa ora ana kang entuk nyumurupi pakaryan iki. Sapa wae ora kena ngerti apa kang bakal ndok tindake, Ngger. Sira gelem apa ora, Ngger? Lah kok nyala wadi niku. Pakaryan menapa niku? Semunipun kok niki gawean sesideman niki. Yen pancen pakaryan sesideman meniku mboten sah kuwatir kula niku pun kulina yen sesideman. Ibarate para Pandhawa kuwi wis iwak kecemplung wuwu. Wis mapan ana ning bale si golo-golo. Nggih. Bale si golo-golo kae. Waspadakno, Ngger. Bale si golo-golo kae papan endah ning endah yen sinawang. Sakjane kae papan pengalapan tumrap para Pandhawa, Ngger. Lho nek kula obong niku do mati kabeh no sing teng mriku niku. Niku to niku. Kuwi sing tak karepke, Ngger. Oh, lah yen Pandhawa mati terus pripun niku? Aja seru-seru, engko ndak krungu karo kepala RRI sebenarnya. Lah niki jenenge proyek pembunuhan Gusti Patih niki. Nuwun sewu, babar pisan urip kula menika mboten pengin pamer Gusti Patih. Purucana menika urip mung sak madya mawon. Kula mboten pengin masinten barlian sak panunggalanipun niku mboten. Bojo sinden sing kaya artis. Wah. Wah nggih. Gelem. Kula niku wong manut mung jenenge ganjaran niku sak pawehe Gusti Patih. Ngger Purucana. Wonten dawuh Gusti Patih. Nek sira iso ngobong bali kanthi sesideman mateni para Pandhawa, kelakon tak rabekke karo artis, Ngger. Nggih. Nggih nderek kula nderek Gusti Patih. Nggih. Ndang. Wis kono obongen saiki, Ngger. Nggih, ampun wasmelang Mang Tenggo. Bali si golo-golo kula bonge Pandhawa mesti mati Gusti Patih. Ya, kono. Tak enteni, Ngger.